Yo iki sing jenenge emak racing guys, war everyday. Lah apa bendino nek pawon masak mending ngedrak. Cek gaul guys. Mak tete pulsa 10.000. Titip bae terus cocote bosok. Halo dulur-dulur, kembali lagi di Cocot Walas sing 150. Guys, selalu admin ingatkan bagi sing nonton video iki aja lali subscribe, like, lan komen aja admin semangat bercocot ria terus. Karena sabrekmu semangatku. Koncoan karo wedoan, wedi baperan. Koncoan podo lanang, seneng dadi utangan. Mumet guys, pisan-pisan koncoan karo genderuwo. Dijak jagongan karo ngopi koyo ngene iki. Lapo kok gak gelem ndek Starbucks? Moh larang. Lah iki jenenge nekeran guys. Dulinan teko Jawa. Saben Jumat sore aku nekeran mbek kanca-kanca ndek kampung. Jarene sing menang entuk putri guys. Tapi putri mau mbek aku, piye solusine? Lho. Ki Jeki, kate nandi? Lho. Malah ndelosor, kakean ndelok upin-ipin male plaur. Mending delok sinetron, sangat mendidik dan mencerdaskan. Akhirnya aku prei sekolah lur, kata healing dhisik nek kutub utara. Nah iki paket hemat McDonald ku wis teko lur, dikirim Gojek. Kurire mi bertoko Indonesia nang kene. Tak mimik sik. Susunya ambe enak karo cocol-cocol gedang goreng. Enak apa meneh rasan-rasan. Lho, ulone gede guys. Koyo ndek film-film Bapak Konda iki 10 km lho guys. Gonmu kalah dawa. Jan bahaya tenan kok kewan iki. Iso nguntal sapi sedina ping 10. Tapi sik bahayaan koruptor nguntal duwe rakyat soale. Takai filter delon. Ayune. Jeblese. Agepit, pose cantik dhisik. Kate tak kirim nang Jimin iki. Nah ngono jos idaman opa-opa Korea. Mari main FF HP langsung melengkung. Untung sik layak pakai. Aku langsung ganti PUBG guys. Tapi sayang ngebek-ngebeki memori. Mending main PO. Orep nek pedalaman aku guys, gano wajan. Goreng nek blumbangan ae. Gak apa-apa mambu lemah. Sing penting bergizi guys.